Ini jenane wayang ma'iyah pak, wayang kebersamaan. Wis ngaji dhisik oleh ganjaran, tambah kawruh agama, nggo mupuk iman men kuat imane, ditambahi wayangan sedhela minangka hiburan tur mbayari mboten pati larang. Nah padahal matur Pak Kaji wis pokoke rembugane ngono kuwi. Matak mantra Sang Wijasena kumat kami teng lisa matak mantra. Sebulke kuku Pancanaka tamakke jajane nagara tok muncat dadi pecah kuwasa. Sing korupsi proyek IKTP ke sapa? Wah, sing duku malah glayaran terus tuku besi barang itu. Ya iya asu we. Ora entuk muni ngono kuwi. Ora apa-apa nek buta kuwi bebas. Wah nek kiai muni asu pancen ora entuk. Ora percaya takon para kiai-kiai. Sing tes muni iki sapa? Buta. Lah nek kiai, oh kiai ora entuk, kiai kok muni asu. Kiai ki segawon. Nek mburi ki sak karepmu. Kaya balamu, balane aku. Lukas NMB. Wah, kembarane aku, kaya ireng aku abang. Aku bakal ngoleki swarga wong tuaku sing wis seda. Anak saiki mulya nang klantung mergo mbiyen sing rekoso dhisik wong tuwa. Saiki wis seda arep tak goleki swarga. Aku balamu apa mungsuhmu? Mungsuhku. Kowe gelem minggat pra ora bakal minggir. Ora minggir dak ya. Oh, kemak kemak dadak kaku kowe mongke. Saya taluar rasambyor kang lintang kumedap. Wayangane kiai lak radi cepet to Pak Kadus. Engko yang jejerang pindho begala langsung goro-goro. Bar goro-goro jejer pisan maning terus pamit kaya kuwe. Ya bener ta? Ya bener kaya kuwe. Lah ngendikane Pak Kadus jarene jam 09.00 pun rampung ya nganut bae. Jam 09.00 rampung ya jam 09.00 kaya kuwe. Desa Nyomadya Ratri lumrang gandaning pos pita ong Sang Dwijawara ambrengeng leher swaraning madu brahanta leher swaraning madu brahanta
nyung sumsarine kembang. Sampun paripurna nggih nyapa Cakara. Raden Wijasana mengsah rasaksa dak jalak natuloh. Keseser yudha mlajar sang dak jalak natuloh. Raden Wijasana gita-gita swarga manengku puja manembah ngibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa lan puja Hastungkara. Mantring donga. Sunul kayangan jlungring saluka satemah ndadosaken titi wancine gara-gara. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon. Ler kincang maweh gandrung sabarang yen katulu okel moyak mayik tias ler balewur obuto prataning goro-goro goro-goro teki geger kayangan jlungring saluka gegering para dewa geger kayangan jlungring saluka dados sarana jumuduning punakawan cacahe papat ingkang dipun pandhidani dening Kelas Marbadranaya. Dere akan putra pambajeng nolo garing panenggak pitru uragil bagong sami gegojekan wotering ombo saking telatah klantung kapiarso rengeng-reng dengan ngesekar iling-iling Banyumasan. Kang gareng kong ugu kan weh awak dewek
didawi ndereke hajate sohibul walimah Pak Sunarno Ibu Limah. Pengajian syukuran walimatul khitan putrane lek ngaji sinambung nganggo wayang tujuane apa? Weh. Dakwah agama sinambi nguri-uri budaya. Apa pancen wayang ki tinggalane waline Gusti Allah. Ana sing mastani ringgit Sunan Giri sing anggit, Giri Noto ya Sunan Giri sing noto sing nglakokake Kanjeng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman rikala semana. Jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jas ijo wah NU jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning, bruh rata bruh, mudiar ya aku. Panjen wis ora patek weruh nek jas kuning nanti manggung bareng ora patek weruh. Zaman biyen zaman Barto ya weruh jas kuning Golkar. Mungsu ya karo aku. Biyen aku ngaji kon medun bareng asu. Ora entuk muni ngono kuwi. Kowe biyen saiki ora saiki ora aku. Aku saiki ora ora. Yung pancen sampean semono ki pancen ngono kok. Ayo asu gedeng menang krai. Ning asor jurite. Heeh. Nek asu edan nyokot rabies mudar gasik. Oh dadi wayang saka tembung wajib sembahyang. Mula dalang sinden yoga lan masyarakat nek seneng wayang aja lali salate. Wong seneng wayang ora salate wong lunga ning ora ngerti dalane, ora tekan anu ora ngerti dalane ora tekan tujuane pe mulya nang swarga. Mrungus nang nuru. Kanggo sing tok nonton. Weh sapa ditontone sedekake tuntunan timbang tuntunan ming do ditonton. Saiki jaman iku keh wong Jawa bangga pat putrane pinter bahasa Inggris ning ora ngerti basa. Takoni bae, makne nanti le mbruh kaplakane merah trendi kae mrene. Nang desa saiki ora patrap priye. Lho nyebutke nang desa ki paling dhuwur ya bapak karo ibu, luwes. Ana ora pantes, bapak karo mak. Ora luwes, bapak karo simbok. Ora pantes, bapak karo biung. Desa saiki gaya papi mami. Papi pampi pami kemana? Mami sedang Daud. Mami kok Daud tungkake teng plethak, mami mbel gedes kuwi. Mami, papi kemana? Papi ngarit. Papi ngarit baline nyaking debok. Selalu seloso. Ning wayang maknane wajib sembahyang. Sadurunge nonton isaan, bar nonton ya subuhan. Lah ora nonton kok ora terus salat, nonton wayang mongko wajib sembahyang. Lunga ning ora ngerti dalane. Pemulyuh nang swarga. Mrungus nang nuru. Anek kuwi wayang kepo gong, wayang kepo kaya apik luwih apik timbang sing gek mrisane nang klantung. Ha kok ngono aku wayang lanang wedok tak campur dadi sisi nang kotak wis pirang-pirang taun seprene jan rung ana sing meteng. Wayang kon meteng jan ya kowe. Soale sing dicampur dadi sisi nang kamar lanang wedok menungso dadi apa ya gong? Po LKMD apa kowe lamar kali meteng dhisik. Ngene wayang ya apik ya gong. Apik kowe tinggalane waline Gusti Allah. Nah, tapi wis tau ana ustaz viral ngaromake wayang. Ya pancen bener, wayange hukume haram nek nyolong kon dalang sak kotak didolke mbadok. Oh ngono. Nek mentokke hiburan ya ora masalah, waton ora nimbulke kemaksiatan. Ngono kuwi lho dalane. Ngono, aku seneng nek ibu-ibu do Kristo mesani wayang timbang mesani sinetron. Aku wayange ana tontonan sing mendidik. Ana sinetron kuwi anane mung wong demenang, selingkuh, rebutan badogang. Rebutan warisan ngapusi bojone mlano anggar wong wedok seneng nonton sinetron lak biasane cok kecis karo bojone ana nek wayang lakune apik-apik contone Semar Bangun Kayangan weh wong tua wis bentuke kok Semar-Semar blehem-blehem kono anggae Bangun Kayangan Akhirat nganggo taat lan ibadah dilem neh do mati ayo do biat tarekah barang men akeh wiride akeh dikire supaya mulya donya akhirate lho apik to Kagareng apik Petruk dadi ratu aja ngece saiki rupane gek ngaji nang Klantung Sojomerto sapa ngerti 2024 nyalon bupati Temanggung dadi Dr. Andes Haji Usmar itu lumayan. Ha. Mburi ki ora ndung tak kepruk temenanan. Ya ora ngono. Ane nek mburi ki nek rada kuwatir nek kono dadi bupati Gong, ana ngopo? Ayo ngajine yuk priye? Ayo dibagi wektune. Wah, sekarang ya aku jadi bupati paling korupsi waktu gue golek KPK. Apa? Aku esuk
Agustus nang Kampar yo. Heeh. September kuwi 7 dina kawit saka Lubuk Linggo bablas rono kok laris ya, Gong. Wo, oh, alhamdulillah. Kowe kiai model kaya aku mesti laris. Sebe apa? Semar menjep. Semar mentem, Semar menjep. Ambro ora mudeng wis pokoke lillahi ta'ala. Heeh. Wes ngono. Ora ana lakon ning wayang kok lakon Sri Kandi demenang karo ketuane RT iku ora ana. Iya, berarti pancen didik wayang kok pendidikan sing tajem temenan. Nek ora duri-uri engko rebut wong liya lak getun, monggo gedak wah agama lak liya maneman. Ayo sak isan-isane sapa ngerti wong desa-desa sing urung patek mudeng karepe karo babang agama dijelasake lumantar ngene iki dadi cetha welane. Om pancen iki masane gara-gara metune jane punakawan cacahe papat. Semar nolok gareng Petruk lan Bagong wis ketemu ngopo ya Kang Gareng. Samir nalal khairon fatrukal bago. Samir padha cancut tali wanda sira kabeh wong klantung. Nang di nalal khairon nyubrih kebagusan dong ibadah sing tenanan. Fatruk mongko ninggalo sira kabeh bago perkara sing lacut. Gelem kaya ngono kuwi insyaallah dakhul al jannah suk nek mati akhire akhire do mlebu swarga. Allahumma amin. Weh. Pak kiai ne rawuh. Apa sapa kae ketua dewan suro PKB Temanggung kae Usman Rido kae Semar Badranaya goblok oh lae gegeguk sak dulito hemel nala gareng napa mo Pitru napa Pak Bagong ya Om Om ke paman kele iki bapak kowe nang kene padha bungah tole Ndara Wijasan lagi susah awit diaturi presa sinuwun Prabu Pandu Dewanata sedo rentuk jatahe swarga. Ning gandeng Ndara Wijasa wis kon mondok kon ngaji ditirakati pancen gedhe labe wong tuwa marang putra wajib ngabekti marang wong tuwa. Dina iki Ndara Wijasa gak goleki swarga wong tuane mulo Gong, iya Pak, anakmu kon mondok. Sok nek kowe mati men gelem tahlilan, yasinan maca Quran gawe ngamal apik njurung kowe tekan swarga. Lho. Awong anak wis mondok setengah sasi biayane entek uga sing gemblung truk. Mondok nanti rumah sakit. Sing dikersake bapake pondok pesantren. Gelower. Pondok pesantren. Oh ya tak pondokne Pak, dongake dadi anak putu sing saleh salikah. Ya tak dongake. Petro apa Pak? Awak dhewek arane punakawan punapa ana maknane ngerti kawan kanca-kanca sing kudu pangerten. Jam pira truk? Jam 09.00 pas, ayo pas ke truk wong pancen Pak Kaji ngendikake menit tekan jam 09.00 wae wis seneng banget aku. Ayo terus bapakmu ya ana acarane warna-warna. Saka kene terus ngendi? Ayo bali ngasu sawetara engko mbengi ngaji nang Pundung Putih gedang anak Ungaran. Karo mburi prapak orang melu ora apa-apa, ning ora bayaran. Rembugane ora karo sampeyan kok njur. Ayo wis dibagi-bagi wektune. Ayo diderekake nduwe kesempatan Joko tak monggo Pak Dek ayo Oh,
galian lasak wonowoso. Waktu neng sang wijo sinon wono mawa tejo tinom samandro pindo lintang bimo sekti pindo lintang bimo sekti arso madangi jagat. Oh, laju tindak nyoraden wijosono waswarga lumebet wonten ing wanawasa alas gung iwani kusimritin bangsani satu galak jim setan periperayangan. Najan to kata godok gede tingkatipun Raden Wijaya munggah harti meduncurang antos dumugi kisi ing jalatri. Raden Wijaya cermanteng pucuk drono naman tengah segerono tejo sakso dolanang yote jani banyu perwitosari njegur jalatri sang Wijaseno. Dereng sawetrawe sanggalipun jumangkah kali bengsang nogorojo rojo ni poronogo gede ni pindoran dualas. Nyerimpung laku ning Wijaseno kadupak mustahil bagel ngetek lenti sing Wijaseno lambah lambah lutiranyo. Rikala semanten Raden Wijaseno kemutan kagungan sifat piandel wujudipun kuku Poncanaka. Kuku tembung kukuh panca wilani manaka tekse wektu dadi Wijaseno Wijaseno nang klantung saja merta nek ping mlebu swarga limang wektu salate kudu kukuh. Allahumma amin. Allahumma amin. Ini jenenge wayang Ma'iyah, Pak, wayang kebersamaan. Wis ngaji dhisik oleh ganjaran tambah kawruh agama nggo mupuk iman men kuat imane ditambahi wayangan sedelo minangka hiburan tur mbayare mboten pati larang. Nek pancen matur Pak Kaji wis pokoke rembugane ngono kuwi kok. Matak mantra Sang Wijaseno kumat kami teng lisan matak mantra sebulke kuku Poncanaka tamake jajane nagara tok muntah dadi tak kuasa. Kayon berarti pun rampung. Rampung nggih cekap semanten. Intine siji wong nek pengen mulya aja wedi rasa. Pengin mulya nang alam donya ya bismillah ikhtiar sregep nyambut. Amin. Damel karo kiai ora basa. Nyambut? Damel. Gawe padha wae. Mau pengin mulya nang alam akhirat dadi wong sing taat sregep ibadah. Yang kedua pelajaran iki Pak tadkirah pepiling itu merapi kulon jenan sami. Oh nek ngono putra kok dididik sing apik ulangi sing becik kon mondok kon ngaji sing tenanan ya ditirakati ya diragati tembe dadi putra sing saleh salihah insyaallah nyuwargakake wong tuane. Allahumma Allahumma amin. Pisan malih mugi-mugi Ananda Dwi Henry Darmawan saestu dadoso putra ingkang salih ingkang saged mbekta kebahagiaan tumrap tiyang sepuh kekalihipun lan kasepuhanipun bahagia donya lan akhirat. Allahumma amin. Mugi-mugi ingkang kula aturaken lan mugi-mugi hajatipun Pak Sunarno sak keluarga wiwit titilaksana menika ngantos paripurna ing sak mangke
tansah pinaringan kanugrahan sanging ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, lancar kalis ing sambikala Allahumma amin. Sonyo muga-muga laris.